omongan biasa kok kagok nek nembang kok ora. Lah kuwi ilate loro. Oh. Wonten setelanipun niki ten cengel kula. Apa? Wonten setelanipun niki ten cengel kula mangkene dipencet saged waras nek nembang lagi ngerti aku. Lho kudune setelane ora ning cengel. Lah pundi? Pundi, Pak? Hah? Pundi nek mboten. Ambo aku dhewe ya urung pati bermanake. Ning nek umume iki setelane ora ning cengel. Umume ten. Wong aku nek nang omah kene nyetel ya ora ning cengel kok. Iya. Nek ten griya ten pundi? Moh ora. Matur suwun ya, Nak. Ya. Wis dibuka swasana limbukan karo mbak-mbak Ibu Waranggana. Awak dhewe sowan endi? Iki awake dhewe sowan ana ing Desa Penggung. Oh iya, Boyolali. Iya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kagem panjenengane Bapak Lurah lan kabeh para bapak-bapak panitia sing bengi iki nimbali karo awake dhewe ya, Nak. Iya. Dek mben wis tau tate sowan mrene, lah iki dipindhoni meneh. Didhawuhi supaya sowan mrene. Matur panuwun ingkang tanpa pepindhan ado-ado saka yuja dipercaya supaya atur pegelaran wayang kulit sewengi natas ana ing Desa Penggung. Terus duwe gawe apa, Mak? Pendak taun diatani ya kuwi merti dusun. Ya, ingkang kaping 100 swidak 7 nek ora kleru. Ya. Dak 5 kuwi kok ngandani swidak 7. Iya. 125 kok 7. Iya. Sapa sing ngomong 127? Iki lho sing laden wayang iki. Wong ora iso maca kok ngandani. Iki jenenge 125 ora 7. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, no. Luar biasa ya, Mak. Ingkang kaping 127 5. Iki panjen ya wajib dicontoh kok, no. Ora ming ing mapan ana ing wilayah Boyolali ora nanging sak njabaning Boyolali kaya luwe-luwe ning kutha-kutha gedhe ingkang wis padha luntur marang budaya merti dusun kuwi wajib diuripke meneh. Merga ya ora ana alane ngadani merti dusun kuwi ora ana alane, ora ana eleke ning malah tambah becik lan tambah prayoga. Sranane tambah becik sebab apa? Lho, ana ing merti dusun iki nglumpukke wong pirang-pirang lho. Nglumpukke wong pirang-pirang. Ya, mongko Penggung kene lagi wae ngadani pesta pemilihan kepala desa utawa pilkades. Ya. Sing maune padha pisah-pisah, sing maune padha kotak-kotak. Ayo saiki bebarengan wiwit bengi iki gandeng wis padha ngadani merti dusun ning Desa Penggung nyawiji tetunggalan. Ya. Ora usah padha gagas perkara bedaning werna kaos lan bedaning lambang nanging saiki dilebur dadi siji. Wajibe tetunggalan manunggal sayek saeka praya padha mbangun marang Desa Penggung iki, no. Ya. Nek wis rukun desaning Penggung, rukun kawulane tegese wis padha siap nggone padha nyambut pilkada. Ya, selanjutnya panjen ana pemilihan kepala daerah utawa pilkada ya, Mak. Iya, panjen ya ono. Ning nek ora padha rukun lah kepiye nggone padha bakal iso menyambut pemilihan bupati dan wakil bupati Boyolali. Ya. Ngono ya, Mak. Iya, monggo wis padha-padha mencetuskan ya kuwi tim satu hati Desa Penggung, ya tim pemenangan pilkada. Oh ngono ya, Mak. Iya. Mula tak suwun kanthi banget janjane ya ora ana gunane kok, no. Kabeh wis padha pinter, kabeh wis padha ngerti apa to tegese demokrasi, apa to tegese pemilihan kepala desa, pemilihan dukuh, pemilihan bupati, pemilihan presiden, kabeh wis padha paham. Ya. Mula nek wis rampung ya wis ora usah dadak diterus-terusake. Upama ana urup-urup kuwi pancen ya mung mbok menawa ana siji piyayi, loro piyayi sing pancen darbe niat kepengin ngurup-urupi ning kabeh mau nek duwe jati diri bakal ora gampang diurup-urup. Ngono ya, Mak. Aku ngene kok nek kowe arep kaya ngono ya sak karepmu monggo. Ya ning nek aku ngene ya dadi
Tegese duwe penemu, duwe jati diri no. Ya, pancen bener ngono, Mak. Iya. Lan uga masyarakat lan Desa Penggung wis siap mensukseskan pilkada 23 bulan September 2020. Oh iya. Kanthi tim pemenangan pilkada ya kuwi tim Satu Hati Desa Penggung. Ngono ya, Mak. Iya. Sore mau wis dicritake karo panjenengane Bapak Lurah. Asal mulane dumadining merti dusun nganti tekan 125 iki pancen mau wis gamblang. Ya. Mula dhewe ora usah baleni sing wigati wis padha midhangetake lan tak kira para piyai-piyai kene akeh sing wis padha prisa kok nok. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Lan ngendikaning Pak Lurah mau wis di ngendikake kelawan aku yen to panjenengane wis nampa serah terima ya kuwi Pasar Penggung saka pemerintah Kabupaten Boyolali ning Desa Penggung. Oh. Lah niat rencana pancen akan dijadikan destinasi wisata lokal kuliner malam. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Saiki ra akeh to no wong do kepengin tetenguk bengi-bengi ngopi lan sak piturute mula Pasar Penggung arep dirubah menjadi lokal kuliner malam, wisata lokal kuliner malam khas makanan Boyolali. Oh iya. Makanan Boyolali khas. Ya, ya mesti akeh sing padha dodol susu. Ya. Pancen ngono ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun karo Pak Lurah lan sak kabehane lan sedaya para warga masyarakat ingkang sepitados kaliyan kula sembah nuwun ya arep adu-adu saka Yoja. Ya. Anggere di-streaming ngene iki mesti kowe mengko do dipertanyakan. Kok dipertanyakan piye? Kok keprake nganggo keprak Surakarta? Ah, aku ki apa-apa gelem kok, no. Didhawuhi ngene ya wis iso waton sak kamat-kamat sak iso-isaku lho monggo le padha ngrasakake nek kon jebles ya ora iso wong sikilku iki lino nyepit. Ya. Nyapit apa jenenge iki cempala wesi terus dituthukke keprak wesi ya nek ngene iki nganggo keprak biasa ngene iki ya sikile njejaki ngene iki ya wis kepiye engko unine ya wis dirasake bareng-bareng sing wigati rak awak dhewe wis mbangun miturut kok nok. Ya pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Kanca-kanca komplit turah. Oh iya. Edan tenan nganti ana sing nganggur loro no. Iya. Lah kowe nek dawuh ya waton tok jaki sapa-sapa. Aku ki soalé kondang dermawan kono. Oh. Dadi sapa-sapa sing nganggur ki tak jaki. Engko nek kira-kira bareng wis ora ana turan terus aku dhewe malah kaget. Lho, kok turah. Iya. Kul kakian sing ngejak ya wis ora apa-apa. Seni iki dienggo seneng kok. Ya kadang kala dienggo pangupa buka ning kadang kala ya dienggo seneng pokoke ora usah dadak ngoyo no. Ya. Awan mau ya wis nganggo wayang. Iya, dalang saka Merbabu. Iya. Ki Geter Pramuji Widodo ya apik no. Iya. Saiki pincang ka lho. Mergane njejaki keprak Solo ora nganggo cempala. Iya. Nglokop kulite. Iya. Ya ora kulina kok. Ora apa-apa waton. Dudu liyane sik nglokopno. Iya. Matur suwun ya, Mak. Iya. Sindenmu eneng pira? 8. Iya. Diaturake mrene. Wah, jan luar biasa iki. Nom-nom. Kabeh sigrak-sigrak. Peraturan rombong aku ki wis sinden umur 50 ki langsung tak cutat. Oh. Tak tokke. Ha iya. Kaya-kaya sing pinggir kae wis 50 luwe. Kae ngayal banget enok kae. Wis dicutat merambat bali meneh. Wis dicutat merambat bali meneh ya wis dinengke wae. Iya. Ya wis ora apa-apa. Lah arep nyutate wong kae Mbak Yuku dadi wis nang ndi-ndi ya nepotisme. Nek jon seni iki wis kudu nepotisme. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya. Ayo karo sinambi tetembangan suka-suka parisuka. Iya. Iki dirawuhi penyanyi Bapak Bupati apa rawuh. Ketingale nek ora ya Bapak Bupati Sena Nugroho kanthi dalang Sena Samudra. Diwalik ora. Nak matur sembah nuwun. Iya. Iki mau saka sing ngaturake
rokok mau no. Ya, saka nuwun Sriuning dari Laskar 45. Oh, kagem Mbah Hadi Judi. Oh iya. Lan perlu tok ngerteni yen to wayangan iki murni swadaya masyarakat lan uga dibantu donatur terbanyak. Oh iya, penyanyi Bapak Yuli Suprayitno. Oh. Pak Yuli sing paring donatur terbanyak. Iya, Pak Yuli Suprayitno, matur sembah nuwun Pak Yuli. Sampun paring donatur tambahan kagem dono wayangan. Ya, sembah nuwun ya, Mak. Ya. Saking kula warga Penggung, salam jumpa lagi Pak Dalang. Nggih, kula nyuwun gending Caping Gunung dipun jenglengaken ingkang bawa Bapak Sogol saking Malang. Nanging dalem wonten Kali Kendang dipun dampingi sinden Kilen piyambak. Oh nggih. Nyuwun gending sinom nyamat gending kekintunaken dumateng Bapak Yuli Suprayitno sugeng midhangetaken sinambi main catur. Lho. Matur sembah nuwun wassalam. Ya. Ya diaturake no. Ya. Sing kepareng nyekar ki mau nyuwun Caping Gunung ana sing kepareng bawa Bapak Sogol. Pak Sogol ki sing endi? Aku dhewe ya urung ngerti. Ya. Bapak Sogol saking Malang. Ya. Yaine pundi yaine? Urung rawuh. Paling lagi tekan Ngawi iki no. Iya. Ini wis limbukan le arep nembang lagi tekan Ngawi Pak Sogol. Ya diselani dhisik nggo mbok menawa rawe rada randhat. Ya. Iki ana sing nyuwun saka mau Sriuning no. Ya alon-alon ya Mak. Iya ora usah dadak ngoyo. Sapa sing arep nduk aturi nembang Sriuning? Sindenku Mbak Elisa or karo Salaso iki. Ya, kaya ngopo? Ya jumeneng sa. Kowe awalan kowe ndak sekalian sisan ngono ya. Ya. Sugeng dalu Wasena. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu sedaya mawon. Ah. Kula sowan malih nggih wonten mriki pun ping kalih niki, Pak. Pun ping pindho kowe sing wingi melu wae. Derek. Oh iya. Isih kalingan kowe. Bar nika semaput. Bar loro nika terus mriki. Oh. Nggih sakniki saged mriki malih. Nggih, mboten napa-napa. Dikersaki karo para bapak-bapak panitia dadine ya manut. Nggih, Pak. Iki kok kata-katane. Lah wis padha prisa nek iki piyayi blesteran kok no. Oh. Blesteran. Ibune saka ngendi? Lambelu. Lambelu. Bapakne saka Toli-toli. Ah, toli-toli dadi. Toline bapakne iki dadine. Toline bapakku ngopo? Oh, bapakmu saka toli-toli ora ngomongin toline bapakmu kok. Nah iya. Bapakku saka toli-toli dudu toli. Ibune saka Lambelu. Ya, ngono. Dadi wilayah Sulawesi. Dek wingi bar mulih tekan Palu no. Oh, ya nyinden wayang terus esuke bali meneh ning Yojo. Ya wis dadi bintang tamu meneh ning Jogja. Wah iya ya. Namung sedinten. Namung sedinten. Saiki Sulawesi ora adoh kok. Iya. Mbak Elisa ayo diaturake Sriuning. Nggih, Pak. Nembang sing apik. Nggih, bawang nggih. Karo ngenteni pinane Pak Sogol iki mau nembang Caping Gunung. Ya, engko nek ora ana ya ben ditembangke ibu-ibu Waranggana. Ya. Mangga. Neno. Sinebut pahlawan putri Srihuning Mustika Tuban Putra Kanjeng
juga disiarke lumantar streaming Dalang Sena. Ya. Dalang Sena kalih wau wonten. Sapa? Napa Dwija napa Oh iya. Dwija Laras. Dwija Laras channel. Ya, padha rawuh mrene nyetrimingna. Jare iki tambahan ana sing nyetriming ning ming relay saka ngomah. Rasa domong nggih. DG channel. Iya. DG channel. Bebelo wirat moyo neno dan wurung sri huning gugur dadi mustikaning Tuban. Nggih, mangga. Sri huning mustika Tuban labuh tresna lan sabaya watu paranan den wira
pun katuraken. Pinter ya, Mak. Lah kuwi S1-ne jurusan pedalangan ana. Oh. S2-ne jurusan psikologi, mula ya nembang ya apik. Iya. Tur ya wis latihan ket biyen, ngono ya. Nek omongan biasa kok kagok nek nembang kok ora. Lah kuwi ilate loro. Oh. Wonten setelanipun niki ten cengel kula. Apa? Wonten setelanipun niki ten cengel kula mangkene dipencet saged waras nek nembang lagi ngerti aku. Lho kudune setelane ora ning cengel. Lah pundi? Pundi, Pak? Hah? Pundi nek mboten. Ambo aku dhewe ya urung pati bermanake. Ning nek umume iki setelane ora ning cengel. Umume ten. Wong aku nek nang omah kene nyetel ya ora ning cengel kok. Iya. Nek ten griya ten pundi? Moh ora. Iya. Jeng, derek mangayu bagya nggih, Pak. Niki acara napa? Merti Desa Penggung. Lan ingkang kaping pinten 120 gangsal nggih. 125. 125 nggih, mugi-mugi sedaya sayuk rukun, menjunjung persatuan dan kesatuan. Ya, harusnya memang saling begitu. Membantu. Ya. Sama tadi mau bikin apa, Pak? Wisata kuliner. Wisata kuliner. Malam. Ya. Malam. Kok dadak malam kenapa? Lah ya empu aku dhewe ya ora ngerti. Oh ya luar biasa. Soalnya kuliner Boyolali niku kathah kok, Pak. Heeh. Kula nggih sremen napa tumpang sambel tumpang nggih. Apa? Sambel tumpang pecel napa, Bu? Hah? Tumpang. Nggih nganggo tempe bosok nika lho. Tempe sanget nika nggih. Sambel apa? Sambel tumpang. Tumpang nggih wonten sate kere barang susu. Sate apa? Sate kere nek ning Jogja lemak kae ya. Lemak sate sapi. Sate kere iki sing kepiye? Nek ten mriki gembos. Gembos nganggo gembos disunduki. Oh alah. Ming gembos disunduki kok. Sate kere jenengane. Iku susu kata. Nek nggone dhewe sate kere ya sate gajih kae. Nika ten Jogja nggih. Lah sing paling top ya susune. Susu Boyolali. Heeh, wis luar biasa kuwi. Wis tekan ngendi-endi wis kondang kaloka. Ya aja wae anggere ana piyai dodol susu ning pinggir dalan kae mesti tulisane susu Boyolali. Boyolali nggih. Heeh, ya iya. Enak. Nggih ngaten Pak, napa malih? Wonten pamundutan? Iki mau panjenengane Mas Sogol mau lho. Sogol? Napa sampun wonten Pak Sogol pundi Pak? Iki apa ya? Udu. Panjenengan Sogol mboten? Mas Sogol. Iki Mas Sogol, Mas Sogol. Udu kuwi iki Mas Sinoman sing ngaturke unjukan. Tak kira Mas Sogol e. Ya nek ora ana ya. Ya etok-etoke Sogol ngono lho. Etok-etoke Sogol. Saged nggih. Berarti pripun iki jan kalih sinden-sinden? Ya berarti ya apa jenenge iki? Caping gununge diaturke urut wae. Ya. Sing jumeneng Mbak Elisa. Ya coba anu karo Ika. Ya, Ika kon nyaturno. Ya. Gak mengilangi lho. Sinden kok meng. Ya kudu ngono kok sindene elek ya dipaido. Dalange ya jenenge wong lanang ya. Dandan sithik salah, ra dandan ya dionekke elek. Ora maksude ora perkara kuwi, dandan ki wis ana wektune dhewe mau sadurunge wayangan. Ning jero transit ki wis dandan wis diapik-apik. Ya. Mula nek tuku pupur ada pupur sik rontok. Ya. Lah nek mangan mau bar mangan sate, bar mangan endas bakar ana kecape nak yo ngilo diilangi barang. Ayo esuk aja mangan endas. Tok. Terus Iya. Ngilangi keringet lho, Pak. Nggih. Ngilangi keringet. Heeh. Wah aku nek delok Ika iki sok meri ya, Mak. Meri piye? Awake Ika iki sok bentuk mulane sok olahraga kowe iki olahraga ya keset mangan wae. Kok meri to, Pak? Iya. Kabeh iso dibentuk ngono kae nek waton sregep olahraga pendak esuk senam zumba. Oh iya. Ngerti zumba ngerti kok padake ora. Ning kono dujak ngono kae terus kau gerak-gerak engko nek keringetmu metu kuwi peredaran darahmu lancar awakmu iso bentuk apik lah kowe mlaku obah kabeh kok.
Iya, ya wis ben maning kadang kala ya wong lanang ki eneng sing seneng lemu. Kepeksa kuwi. Oh. Iya. Kok do guyu. Kepeksa karo ming anane. Ya iya. Ya apa-apa, Mak. Ya, diaturke Mbak Ika. Ya, jenglengke ya, Mak. Jenglengke mangga. Saben bengi nyawa Ora kuwi, kowe manuta aku kok begijikan dhewe. Aku reti iki sirik karo aku Mas Mantrine iki. Sirik ngopo? Sirik apa wae? Sirik. Wah. Wis tak mantep-mantepke. Tiba tenan iki mau. Kloso masalah iki tikar. Sikile lara ora? Boten. Ayo syukur. Lara ora, nek lara ben ditambani Pak Seno. Ya kene duwite, Pak. Lho, iki lumayan sih iki mau metu getihe Siti, Pak. Hah? Metu getihe Siti mlebu puskesmas ya 100.000 Pak. Ya sengko, sesuk-esuk tak wenehi. Iya. Lah buka puskesmas iki sesuk awan, dadine duwite sesuk-esuk. Iya. Yen memajang Rasa mencolot. Ora mencolot ya. Ah jincit wae aku. Jan sirahe wae dijebleske. Tak jebleske tenan. Kembang wae weton jangkleng Mbak, tak tembangane kowe jondelo. Heeh, aku cocok. Ki do bahagia ki wiyaga samene nek kowe jondel. Aja ya, aja kokrok. Apane sing kokrok? Wis Iki ana tamba lho kowe. Ya, tamba saka sapa? Saking asmanipun Mas Krisdiantoro saking Korea. Oh iya. Transfer 2 juta. Oh iya. Wis ditransfer sampun. Pandemen live streaming badhe nyuwun tembang kadung tresna ingkang nyekar Mbak Ika. Niki enten bebungah 750.000. Oh iya. Damel Mbak Ika 1 juta, damel sedaya waranggana 250. Damel kru streaming matur sembah nuwun sampun dipun paringi hiburan damel pandemen streaming. Cocok. Saking sinten niku, Pak? Heeh. Ayo. 750 damel Mbak Ika 1 juta. Ya wis ditransfer neng rekeninge Mas Suhadi Pranowo ki kru streaming no. Oh iya, Mas saking heeh. Terus iki ana meneh. Waduh. Jebul HP ku tak buka sugeng dalu Pak saking Sigit WWP Klaten nyuwun bajing loncat. Sampun kula transfer ke rekening Mbak Ayu 500.000. Waduh.
Sugeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sampun. Lho, piye iki maksude kok? Heeh, menguluk salam kok, Nok. Iya, ora apa-apa. Matur sembah dhuwur. Ya engko diaturake. Sinden-sinden pancen ya tambahane nek ana kiriman saka luar negeri, saka papan adoh mesti do nyuwun lagu lumantar streaming. Heeh. Dadi aku buka rekening ki menggo liwat. Wah iya. Sampun kula kintun ke rekeningipun Pak Dalang, sesuk tak jukuk tak kekke. Sesuk arep tak aspal rekeningku men cepet. Iya. Monggo. Panas udan. Panas udan, udan panas. Kuwi digawe cak anu parian. Iya. Parian kagem Desa Penggung. Ngono dadi men anu Dang. Ya, men rada mikir. Iya. Saking sinten? Sakarepmu saka Kula. kagem Desa Penggung kok saking sinten? Sing parian sinten riyen? Kowe sike, kowe sike. Ditmu nampa akeh. Ha iya. Mangan ungkrung. Ungkrung ki apa, Nok? Ungkrung ki enthung. Uler. Enthung uler kae dipangan. Iya. Waduh, ha iku sing marai corona mewabah iki. Iya. Aja karo mangan nggon kewan-kewan sing ora tau dipangan kuwi soalé mengandung corona. Nggih napa? Wah, leren ana le mangan iwak anu uler jati. Golek uler sing luwih gedhe sing tonjol dadi ora. Ora mengandung corona. Uler apa? Ya apa uler jaran sak andonge rak sempal. Yang jenengan sik. Gah. Mangan nungkrung terus. Enak rasane. Enak rasane terus. Warga Penggung. Lancar rezekine. Amin. Nah, ngono kuwi dadine apik. Ayo sing linggo, Iin. Nah, ora ping sedakep tok. Tuku kuali. Tuku kuali. Nggo wadah uyah. Nggo wadah uyah. Mugi ing Boyolali. Susune tansah melimpah. Wah. Lah iya kuwi maksudipun produksi susunipun. Makanan minuman khas. Heeh. Kok kowe nglirik kiwamu? Mboten ya. Maksudnya Mesete. Yo jajare Mbak Tatin. Aku bingung. Aku bingung. Terus Kupinge. Tak ndodok wae. wah, ameng bingung kok ndodok. Terus Lah sang ngrungokke wiyaga ngono kuwi. Lah krungu ae. Wiyaga ki cangkeme elek-elek kok. Iya, termasuk dalange kuwi. Ku dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya wis. Mugi warga Penggung Heeh. tansah rukun wargane. Amin. Kuwi sing disuwun. Ya, terus jajare Mbak Ayu. Ya. Tuku semangka. Tuku semangka. Wadahi karung. Tansah ngrembaka ing Desa Penggung. Amin. Jajare ya. Mangan jagung. Mangan jagung. Dicampur susu. Campur susu. Ya, nenek. Warga Penggung sehat selalu. Nah. Terus cepet-cepet cerdas-cerdas ya. Wis ngarang kok. Ah iya. Terus Mlaku turut lurung. mlaku turun nglurung, Nyampar watu. nyampak matane. Yo. Terus Mugi warga Penggung tansah rahayu. mugi warga Penggung tansah rahayu. Jejere ya iki sing tak cutat bali meneh tak cutat. Angger dicutat terus gatot-gatot bali meneh. Aku diambung. Weh. Iya, urung ana aspal barang. Ah iya. Terus Kena pipiku. Mugi warga Penggung
saya bersatu. Luar biasa. Elisa sing urung ayo padake bar tiba kok njur santai-santai. Ngrasake sikile cenut-cenut kok. Mboten tenan, Pak. Mboten. Ya, terus Iki apa ning ndi? panggung. Anuku melentung. Ana linggo rasa nggon-nggon. Amarga disun. Wah, apa? Amarga disun. Disun? Nyamuk. Disun karo nyamuk dadine melentung. Oh, ayo, terus Pikirane sapa ngawur kae mau mbahe guyu. Terus Mugi warga panggung tansah sayuk rukun ambangun. nah, luar biasa. Panas udan. Ya. Udan panas. Oh. Lengaling caping gunung. Yo kanca-kanca, ya. Misowa caping gunung. Ya. Nadyan waton sarta lanang inu mane banyu banen Ya. Menu mangga. dek jaman berjuang jarak Gendenan yo kena dhewe ya ora apa-apa. jarine wis menang keturunan sing
kok sike Ika kowe iki ana pamundutan ki mau ana transferan 1 juta. Ya, kon nembang kadung tresna. Ngono ya. Heeh. Itu diaturke. Iya, engko ndak ado-ado lho iki luar biasa panjenengane le streaming saka Korea. Iya, karo ditutupi masker. Iya. Nggih. Lambene mergo wedi nek nonton wayang kok kena corona. Iya. Ngono ya, Mak. Langsung sakniki nggih. Langsung. Iya. Bawani mboten, Pak? Dibawani kadung tresna kok ora bawa ki cara ngendi kok. Arep langsungan. Kok galak banget to saiki? Ayo kowe iki senengane ora nganu. Kadung tresna ki ana bawane. Anane wayang Jawi. Sing ndi ta? Anu ae lho. Sing ndi? Wis pokoke sing saka ngisor kuwi kok. Iya. Saka ngisor. Ora macem-macem lho, Pak. Jarene saka ngisor. Lah iya, maksude nadane sing nano. Nggih. Ana tunen. Kudu. Kowe iki ora apal rasa dadak. Yo. Rino wengi dadi ati mula aku mbiyen leren nyinden no mergane bandemi penonton sebabe ayo ana wong njaluk kadung tresna kuwi aku lali cakepane bawane lali ming bola-bali Rasido gek jejerku tak jaluki takon ki ora ngerti mbuh ora ngerti wong biyen sinden biyen ki rak do ndem-deman to ndi sing laris ya kuwi sing dibenci ha iya aku biyen larise ora umum iya wis dirungokke penonton wis gak wis gregeten aku rindu betapa rindu hatiku bandeme watu bubar sanyinden aku yo tanpa dahar tanpa nendra suarane apik piyai ngendi Gunung Kidul oh cedhak pantai Baron kono aduh ya Mak ayo apik panganane ya ming walang karo uler irit ta dadak tuku Pak ayo anggere ora dilawuh ming salin kathok cekak terus gawa guthik kayung yon marang slirane eno tansah kumawanging netra jro ati kadung tresna penyanyi campursari nek kerep syuting ki sing dimatke kamera. Iya. Ora kok penonton kamera. Kamerane mulai nginceng dhek ya ngematke. Neno tan liya pindah wis. Sing pindah apane? Sirahmu kuwi. Iya. Wong mau ndelokke kamera kok bareng tak lokke terus ora apa-apa arep syuting ya ngematke kamera wong sesuk bakale sing nonton ki ya liwat kamera. Sing nyoteng wis lunga lho, Pak. Hah? Sing nyoteng wis. Diceluk. Oh. Kon ngopo? Lah kok nyoteng? Tan liya amung sliramu
lara asmara ya mat-matan monggo lamat wis katon tejane yen neno neno pacaane sarwa asri coba teko tansah keluar nimas apong kang
Juta iya. Pundi? Hah? Pundi? Wis ditransfer. Oh, mbok. Teng sinten? Nang gone Mas Hadi sing ngurusi streaming. Kok pundi neng aku ya. Aku ora tanggung jawab kok. Bila. Iya. Ning ki wis pancen ana lambak anu jenenge tandane transfer berhasil. Oh iya. Matur nuwun. Ya aja sengak ngono kuwi le matur nuwun. Iya. Nuwun, Pak. Matur sembah nuwun, Bapak. Ngono. Matur sembah nuwun Bapak. Ya, matur suwun. Genti nok saiki nok. Ya, diaturake sapa? Mbak Tatin. Oh iya. Ayo iki sing nangka blonyoh iki nok. Iya. Masuk angin nih, mau tak ida-ida ra gelem kok. Awake ra penak. Piye masuk angin potin nggih, Pak? Nih, mengko tak ida-ida aku. Mah muni langsung. Iya. Ora mempan nek kowe sing ida-ida. Paling ora diglundungi dream. Ah iya. Lagi mempan ya, Mak. Ngece ana wong lara ora ditambake malah arep didak-idak lho. Lho, jeneng wong masuk angin ki tambane siji kerokan. Loro nek pancen tambane pijet ya pijet. Nek telu ya ana sing didak-idak wong aku nek masuk angin nang omahmu didak-idak anak kowe mari kok. Lah kowe tak ida-ida kok ora gelem. Lah jenengan arep ngedak ndas kowe. Lah nek gelem ra apa-apa wong sing mumet sirahe kok. Lah ya nek nggon sira anak ya ora diidah. Lah dikapake? Dipijit dong. Hah? Biji. Dipijet. Dipijit ya. Iya. Ya wis ben karang ya lagiane ngono kuwi kok. Dipijit ya. Iya. Ayo ora kok ya engko ndak malah salah kedaden aku nek mijet sirahmu. Lah ngapa? Engko kok nek njur bales mijet sirahku. Nah. Lah jenengan mumet mboten. Monggo aku ra mumet nek pijet sirahe rak malah lara to dadine. Ha iya. Ya. Ya nek ra mumet ya ora tak pijet. Mulane ora awan mau ki menyura ngaso, ora apa-apa menyura ki ora nganggo sindenan to. Njaluk anu izin panitia medhun ngaso, rasa mempeng-mempeng awan le nyindek. Lah kudune rasa nganggo awan no. Sindene rasa nganggo awan. Awan ki dadi tradisi cara Boyolali kene, nek wayangan ki mesti awan bengi. Nggih, maksudnya kula lho. Kowe piye? Rasa nganggo awan. Rasa nganggo awan piye? Kowe ra nyinden awan. Aku tok ngono lho. Ha digilir sindene engko ndak iri doan. Lah ngopo iri? Ayo iri ya sik awan aku terus padake sinden ajaran ngono. Ya. Kowe barang ki ya kudu nyinden awan. Iya. Oh nggih, lah pun tak sindene lho. Sehat awake bisa? Nggih lumayan rada. Ya diblonyo. Sing nambani? Ora. Aku nek upama diblonyo rak ngentekke petang botol paling ora. Lah kok iso? Gegere kaya meja kaya ngono. Iya. Ya ora lah. Jembare ra jamak-jamak ya. Iki dikeki duit ngono mari ya. Apa? Kei duit mari. Kei duit sapa sing arek kei duit transferan ki mau wis nggo Mbak Ika 1 juta. Lah ya juragane tanggung jawab karo anak. Sindene 8 entuk apa jenenge iki duit 250 saka Pak Krisdianto saka Korea. Ya, aku ya wis entuk 250, dadine rasa protes. Mboten kula nyuwun saking jenengan lho. Sapa? Kula. Ora usah njaluk sesuk-esuk mesti kebagian kabeh. Beda iki dienggo preksa. Nggo preksa. Sing lara nggo napa? Nggo napa? Mbok kene, nang kene lak preksa. Apa iso mreksa apa piye? Wah, iki nek tak dokokke nel nang iki. Wah, kene iki sing masuk angin. Wah, iki ampul lho. Apa ta kuwi? Lho iki cempolole entuk ning Alas Roban. Terus gunane piye? Nek ditemlekke mari. Apa ora mangan apa-apa kejaba ming panganan? Heeh.
Iki nek ditemplek ngene iki iso ngerti penyakite nggo napa. Terus nek Aku wis ilang 3 lho kaya ngene iki tak nggo mriksa. kok mreksa sapa? Ayo sinden-sinden biyen. Kok iso ilang? Tangane niki ana. Oh, bareng anu. Lho, ilang nek ndi iki aku. Tak goleki ra ketemu bareng go mlaku tiba. Ayo. Arep nembang apa kowe? Maksudnya Ora maksud, kowe iki senengane mancing terus ora. lah ya aku kok iso ilang lho mek ditemplekke kok ilang. Tak omong itu, aku ki dalang saka Yojo ki kondang Yojo ki nggon Apa? tata krama, ora sok mancing tumindak sing ora apik ngono Lah kuwi. ya nek dalang Seno iki terkenal dalang jijiki kok. Jijiki ndasmu kowe. Lah ya kok ta? Kowe iki melu aku bola-balik kok ngonake jijiki-jijiki. Lah ora. Ya ora kok ya. Lah kok iso? Lah. Aku salah persepsi. Lah orang jijiki ning apa? Ora, ngono kuwi sing ngerti piyai sepuh kok. Lah Nek kejaba nek aku muni lekoh ki muni barang sing tak onekke langsung. Iki. Aku cah cilik-cilik morale rusak. Ning aku ki dengan sasmita kok. Sasmitane ilang kuwi mau. Heeh. Kaya kowe diajar pit kae lho. Napa? Sadele ilang kok. Ora ya, cek wuta. Bareng medun kok lho nanti iki. Nek ora anarkis gah aku nek ming limbukane kok totok-totokan kaya ngono. Iya, ya wis. Engko tak paringi kok. Nggih. Ki ana pamuk 50 iki. Nggih kula mau nggih dipencet kalian Mbak Wati saking Hong Kong. Wah, lah kuwi sumber corona. Heeh. Apa? Ning Mbak Wati sehat kok. Syukur alhamdulillah. Nggih. Kersane Mbak Wati lumantar streaming apa nyune? Lumantar chat WA. Ha iya ki dhek nonton streaming, goblok banget kok kowe. Lah nang WA aku lho. Dek iso WA iki mergo nonton streaming. Wah, Apa iya? Sinden ayu kok kocluk. Ya ora mung liwat nggon HP ku kok. Ayo coba muni piye? Muni Tut ngono. Arep ngelucu kowe. ya ora. Muni piye? Oke sakjane nek tak takoni muni piye Tin? Muni matut ngono. Aku wis mangkel kowe aku. Ora mayang barang dienggo dagelan. Pendak esuk mesti oleh. Ayo apa? Nyuwun lali janjine. Oh iya dibawani. Ya. Nggih. Ya. Panjen yo awake saya wah, Ngapa? saya lemus. Ayu wis keslip. Iya. Biyen lemu ayu saiki wis lemu tatin. Lah iya. Lah kowe ra ngematke mau lagi taluwe wis mangan kacang. Mengko dalange janturan dhek wis Indomie godhog. Iya. Ben kuat, Kon ra jeblok awak. ben kemeringet, ben sehat ngono lho. Jenengan pengen ra? Ra. Tenan? Ra. Yakin? Yakin. Ya wis tak pangane dhewe. Ha iya. Ndadak ngerambang. Hah? Apa? Bawa. Bawa piye? Bawa lali janjine iki lho. Lah sadurunge mau ngomong apa? Ora ngomong apa-apa, kok iki budhek kok. Lah? Katanya kaya ngomong lho. Ora wae. Ora ngomong to. Ora tau ngomong apa-apa, wis gek bawa lali janjine. Nggih. Ha iki ini. Eh? Ngerti ta. Ayo ketok nek kupinge iki wis rusak ketok. Wis gek omong, wis gek tembang. Tina Minggu. Ayo Mas ning pira loka. Lho senengane nek aku sing maju iki ganggu kok. Kowe apalane ming dina Minggu terus apa ora ana dina liyane? Lah iki pamundutan lho. Ya, Nek ra pamundutan le. Sapa Mas? Sapa? Dang aku blenggor mesti. Ayo. Tina Minggu kang anti Tina muni ngayal
ya ngopo mak neng Yogyakarta ana penggemare Tatin piyaine wis sepuh banget kae oh tuyuk-tuyuk kae anggere Tatin nyuwara gimana langsung dhek oh tua mangko kanca-kanca seniman ya rawuh no. Iya, kok do rapi iki. Mbuh iki. Do ngopo ya? Ya karo salam kembali saking Abah Lala. Ya iki kanca-kancane Abah Lala padha rawuh kabeh nonton ning layar nek ora iso mlebu. Ya salam cendol dawet. Cendol dawet. Ala kupingmu rak mesti gawe masalah to kowe kan. Ora lho, mangke tak era muni ngono. Iki tutuk piyayi. Lah, apa nek tutuk piyayi ora iso kleru? Ya ora wong aku muni piye? Cendol dawet. Duk. Ah, ya kupingmu kuwi sing mau ora anu. Amune piye aku mau? Gak. Ora ngono. Ora arep ngono rawani aku kaya ngono kuwi. Rawani apa? Rawani, soalé nggonmu gedhe banget to soalé. Maksudnya apa? Oh apa? Maksudnya yang gede apa? Cendol dawet iki mau lho. Aku ora dodol dawet kok. Ah tak ukur saka mburi kok 6 kilan. Loh, kuwi nek dienggo cah cilik ora iso dienggo kathok monyet to kuwi. Aku ora dodol dawet lho. Wis gek nombang. Gak, tak urus nek iki. Ora usah diurus. Wah, dadak ngilan iki maksudnya piye? Kowe iki lho nek mlaku. Ora dirasani karo wiyaga-wiyaga. Kowe nek sindene do ning arep do ngetutke nek transite ado kae do wiyaga. Do omong karo Pak Tatin niku lemu banget. Heeh saiki wis. Dukur Pak, rak do rawani. Ame wiyaga kok ngukur sinden nek rawani to. Jangan wani Pak, wani wae aku dukur. Sik ngitungi sik. Sik ngitungi kuwi sing ngundher penerus iki. Aku ngene. 1 2 3 4 5 6. Lho, 6 kilan aku ngono. Aku iso nggo jaket niku. Pengen gawe jaket apa piye? Anu wae tindolen dienggo masker. Iso cukup wong 8. Sing nggo jenengan ya. Ya? Sia-sia lho nek karo aku. Ayo, sia-sia kuwi karena aku sayang sama kamu. Apa? Apa? Alah. Jenengan ngomong apa? Aku nek ora perhatian ki ora tau sinden tak jak omong-omongan. Nek karena perhatian kan ku tak jak omong-omongan terus. Berarti diam-diam kamu suka ya sama aku. Apa? Bilang dong jujur sama gue. Ora. Aku sing do nek kowe karo aku kok aku seneng karo kowe iki ya aku berarti katarak. Terus aku ngerti aslimu nek ora dandan. Lah ngopo asline? Oh, aslimu nek ora dandan ki elek banget kowe kelingan ora. Jaman rung tak dadekke sinden kowe golek wedi ning Kali Praga kae kelingan ora. Kok dal-dal wadi zaman biyen? Lah ya ben lah kowe ngonekke aku kamu sayang sama saya. Kamu tinggal jawab loh. Iki nek bojoku ndelok aku geger lho ya esuk nang omah. Loh, lah geger ngapa? Saiki jenengan tak tekanin jenengan sayang sama saya? Sayang sebagai partner kerja. Ya sudah, cuman segitu aja kok. Ane rak penangkapane wong beda. Lah kok iso? Ayo iso kok berarti ora kan kelingan jaman biyen golek wedi. Lah, nyemplung Kali Praga kae lho, Krubyu aku ngetis kon dhuwur kae. Jaman tak jak mayang ning Wonosaba isih golek wedi. Sing lanang malah ning dhuwur, wong sing lanang ra iso renang. Oh. Ora kuwi. Anggere metu ngono ki mak krembyah. Nggawa apa long biu. Sing kedua nyilem kok kangelan. Kok iso? Kowe sak andane kok lemu ta wonge. Anggere nyilem slem ngono ki metu ngul bokonge. Terus tangi kok ora iso nyilem ya. Aku saka dhuwur mlumah. Terus nyilem ngene, kok ya tetep metu ngul. Ngene iki. Apa kuwi? Pelampunge sudeten. Kuwi aku mau nek anarki.
Berarti diam-diam dari dulu memperhatikan aku. Iya, memang. Heeh. Ini kok ora ngono kok bilang nggak sayang. Loh, aku sayang sebagai partner. Semas iki. Loh, joki tremas piye? Karena maksudmu aku tok jarangi terus arep tok bubuti. Ngono kuwi. Apa duwe wulu? Loh. Iki pancen cangkepe elek iki nek ra diteruske. Nek sing dibubuti ki apa nek duwe wulu? Ayo pitik. Lah ya masih kan wulu to. Lah aku dudu pitik kok. Lah kok kan bubuti? Lho nek gelem goleki ora masalah. Nah, bubar yo lek rembukan tas. Ora. Yo. Men liwat sik, bapake. Anane pijersa maya. Oh, tromose loro berarti awak dhewe wong loro sing arep dijarangi, Din. Ora sing siji ro nang kono. Tinggo ibu kok. Bu sapa? Ibu Pras. Pinter. Mboten, Bu. Ayo munio. Munio jajal. Ngapa? Bu Pras arep dijarangi ngono munio. Ora nek aku nek arek ibu ora wani ya. Ora dijiangkah kowe. Nek jenengan wani ya kok. Bubuti nek. Apa lho guyang-guyu? Ora apa-apa. Aku dadi mbayangke sing ora-ora. Lah ngapa? Ora apa-apa kae pinter golek alasan. Ngandar-andar yo. Pinter golek alasan. Iya. Alah. Piye ta aku sarep muni lho. Ngandar-andar. Ngapa lho? Oh, dalangnya rodok Ora rada iki. Lah ngapa? Piye to? Ana sing ngunekke WA kok kaya kalong jar. Maksudnya apa kaya kalong? Nggone tatin kaya kalong. Sapa sing WA sapa jeneng? Mas Kadi Bendol, Dalang Sukoharjo, ayo. Ah, tepani aku ndi wae kon rene. Lho asli. Kaya ide kaya kalong iki lho. Cok ketemu awas. Alek mabur lak modar kabeh men. Bul. Neno. Aku wis ora Ora apa-apa ngono. Mas Den koe Karo nganu, karo dienggo ngilangi lemak.
Iya. Ya aku menggeh-menggeh. Ora apa-apa ora yo. Ming napas sing kok ora bali meneh. Lah, maksudnya? Ayo ming napas mengko nek tok nggo tenguk leren wayange perang kok ora bali meneh. Mas Denko mbok aja banter-banter. Ya ora apa. Ya. Alon-alon ya Denko ki ra seneng. Ya sedengan wae lah. Ya. Masaku suwe-suwe lambene tak tilik kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman. Ndak jajrek-jajrek. Jan-jane kowe ning aku piye le gerak. Nek kaya ngene ya aku piye le gerak. Lah ya nek kuwi mau kekalonen ngono lho. Wis kowe rasa gerak. Hah? Ngewuhke. Ya maksudnya ya alon ning jalan banget. Ayo semene mau wis pas nek aku nek lali janjine iki semene mau wis pas. Semene. Nanone tong tak jen tak ngono penak. Ayo nanone tak gendang dutatung gendang dutatung. Lah ya lek ngedutke piye nek ngono kuwi wis. Tak yo ewuh to. Sedengan ya Mas. Denko. Ini ra nek anu do ribet rasa do tabuh kono do wedangan kono nang. Ya ben aku ki ben iso gerak dengan baik ngono lho. Iyalah. Jan-jane kowe ning atos nang. Mbok cangkeme iki sing apik. Lah ya aku dipek kok lho karo si Denko ki. Lah wong dipek, wong kuwi nane nanone nanane tengen. Nen iki baleke neh. Tengen. Ah ngomong. Lah aku encok piye? Sapa sing ngejeti? Ida. Ngono kok kuwatir lho. Lah aku raya bingung ning anu jogete piye. Aku lagi arep joget wis kan
Terus lagi areng ngene kon. Dik, lha tak ngono ya. Oh, padune kemayu. Ora tok gale-golke ngono tambah ombo. Ayo suwe-suwe dalane tak kudungi lho. Ama. Ya mangga. Isa dadi 8 kilan kok ndak. Puas ya? Kamu pengen buat topi? Enggak. Tak buatin loh. Ya ya bablas no sirahnya. Ya nanti kan tak paskan. Enggak. Nah, ya. Jan-jane kowe kapok ora kowe mula aja sok wani ro dalan. Lah kancaku semene iki mbelani kabeh. Lah aku ora wani lho. Aku ngonekke aku jijiki barang mau. Lah ono. Apa anggapmu nang kene iki temumpuk telekno apa piye? Lah lho, wong ngandake dapat kok tekan 6 kilan iki maksudnya piye? Nek nang jijiki. Ya ora kok kuwi kok fakta kok ya. Fakta piye, Mbok Cocok tak jembengke. Bola jalan. Anjen. Saya ora suwe-suwe aku tak duduhke tak selekke tenan lho. Lah kowe ra ya kelingan to jaman ketemu aku pertama iki piye? Iya. Jaman ketemu aku pertama iki ming perkara memeni lho. Sopo? Tatin kuwi memeni yang sing dipemeni pertama daster aku. Wah, dastere Tatin. Tak ngetke meneh, tak delok pirang dina memeni meneh kaos jero. Wah, kaos Tatin. Heeh. Sing ketiga memeni apa? Kacamata kuwi no. Kacamata kuwi. Wuh. Kacamatane Tatin. Ah sing terakhir kok memeni kok wela kok sing terakhir kok malah apa jenenge iki? Spray. Loh, spray kok bolong kiwa tengen. Spray gundul mungkin. Nesu. Wis akar medhon. Ya kono sak karepmu. Uri dalang iki uri nek aku. Lah piye kok uri? Lah aku mbok ece terus lho. Lho ora ngece kok ya. Iya, nyatane ya akeh sing dadi penggemarmu ya. Ana sing alah ngono mergo rasukan pancen ya wis kena ilmumu. Iya. Mulane alon-alon. Denko sesuk meneh nek ketemu aku awas. Aduh, tangane. Kemayumu iki lho. Lah piye? Mbok Denko sesuk meneh kok. Denke, sesuk meneh. Ah Denko rasa takon ngene wis ngene dhewe kok. Masa aku ngono ta? Oh wae kok ya. Iya. Denke, sesuk meneh. Bapa menemban ndadosaken tumaratap raos sing manahipun ingkang putra ing Amarta pun Darma Kusuma.
Dene mekaten ya sing pangandika Maduka Bapa Mremban mila ingkang saking menika sumangga Bapa laturi paring dawuh menggah menapa ta ingkang dados wigatosipun dene Kanjeng Koko Prabu utusan kelawan Bapa Mremban Durna supados tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Oh sampun ngantos gadhahi raos kuwatir nggih. Estunipun boten bab ingkang awrat namung mugi boten perkawis ingkang sepele. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten. Menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun wale-wale menapa sampun wonten 3 candra tanggelengganing dinten sak mangke menika. Negaring Astina kados ketaman welaing Jawata. Negaring Astina kados ketaman begebluk. Monggo kathah para kawula ingkang sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Kekirangan sandang boga lan sak piturutipun sedaya tetuwan boten saged tukul lang rembaka, sedaya pejah kasulayah. Mila boten aneh menawi negaring Astina tumunten awis boga, awis wastra, andadosaken nungsang puyang sangganing para kawula nggudel bingung. Sami loro boga tuwin wastra. Dumadakan boten dangu dawahipun sesakit ingkang tumawa wonten Praja Ngamarta utawi negaring Astina. Kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Kula piyambak ngawruhi nggih, kula piyambak nekseni lumados sing pagebluk tumanduk wonten negaring Astina. Oh, mboten kanyono-nyono negaring Astina ketaman kados mekaten menika. Tumunten ana Prabu Duryudana ngrawuhaken para Brahmana winasih sewa sugata supados anambak rengkaning praja panandering ngatindakaken gagar wigar tenantuk karya. Tumuli dangu ingkang Bapa ing Sokalima. Ingkang Bapa pinastran supados amberat mewalaking Jawata ing tumanduk wonten negaring Astina. Wanci anggara kasih ingkang Bapa ing Sokalima tumuli manjing wonten ing sanggar pemelengan meminta dhateng panguwasaning dat kang Purwengdat supados saged paring pepadhang tumraping negaring Astina. Nalika semanten kula pikantuk sasmita saking dewa nembe udakawis setengah hari anggenipun kula mangsa semedi dumadakan sampun karawuhan dewa sampun karawuhan Jawata. Nun nggih namung emanipun dewa kala wau mboten ngetingalaken pasuryanipun namung suwanten ingkang dumeling wonten ing Karna. Kula tampi bilih dewa kala wau paring dawuh Begawan Durna aja kuwatir Mas lan sumelang kang dadi ati kita. Negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to negara mau kudu ditumbali ya kuwi pusaka negara Ngamarta. Jawata ngaten menika anggenipun paring dawuh. Gusti Durna bapakku. Werkudara piye? Mestine yen dewa paring sasmita marang titahe mesti dewa mau nepungake dheweke iki dewa saka ngendi lan jenenge sapa bawisike sapa adat lupya sing wis kelakon kaya ngono kuwi ra adat lupya sing wis kelakon iki ora pati kelakon kok Werkudara. Dadi dewa mau pancen ora ngetokke awake ora ngetokke salirane mergo tak sawang nalika aku entuk sasmita Durna jugara nggonmu tapa aku mengongi wae mengonengen ewadene sepa sepi sepen suwung ora ana sapa-sapa. Tumuli aku tingkem netraku. Tumuli dewa mau nerusake nggone paring pangandikan. Paring pangandikan piye? Negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to tinumbalan pusaka negara Ngamarta 3 cacahe. Pusaka negara Ngamarta 3 cacahe kuwi jenenge apa? 1 tumbak kara welang, 2 payung tunggul naga, 3 pustaka jamus kelima sada. Monggo kuwi pusaka negara Ngamarta. Lah Ger, sowanipun ing Bapa ing Sukalima wonten negaring Ngamarta dinten sak mangke menika wonten Sukaliraning penggalih paduka anak Prabu Ngamarta keparenga paring ampil wujuding pusaka 3. Inggih menika tumbak kara welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lan jimat kelima sada. Durna bapakku. Werkudara piye? Payung tunggul naga, tumbak kara welang kuwi pusaka sing ora nate pisah karo para Pandhawa. Ujaring para sepuh ujaring para pinter padha nyebutake yen Pandhawa kelangan pusaka 3 kuwi paribasane pepes bayu kang tapis. Pandhawa ora duwe kekuatan yen nganti pusaka 3 kuwi mbok nggo tumbal ning negara Ngastina tegese Pandhawa bakal kelangan pusaka. Yen Pandhawa kelangan pusaka wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring.
Monggo kowe paring dawuh yen pusaka telu mau mung kinarya tumbal ana ing negara Ngastina. Bener, bener. Sing jeneng dienggo tumbal kuwi dipendhem. Bener. Tegese pusaka ora bakal bali marang negara Ngamarta. Kosek Werkudara. Nek le mendhem suwe iki iso ilang. Nek kowe le mendhem ing sawetara sedhela wae. Dipendhem ana ing alun-alun negara Ngastina, mengko yen wis pegeblok kuwi mengko sirep-rep. Kawula tentrem tumuli didudah meneh. Sawise didudah, tumuli bakal tak aturake kondur marang negara ing Ngamarta. Wah. Kuwi tenan. Iya. Ora goro. Apa tau tate Begawan Durna goro karo kowe? Kowe tau tate njaluk ngelmu karo aku. Apa-apa tak waneh-wanehake karo kowe. Najan ngelmu sing rungsik lan rumpil nggone ngupaya. Aku ora tau tate goro karo kowe. Kowe tau takon golek banyu suci Perwitasari. Nyatane ya ketemu tenan. Apa kowe isih tida-tida karo ucape Begawan Durna? Kowe isih tida-tida karo pangendikaning Begawan Durna? Ora perkara tida-tida. Ning iki perkara pusaka telu negara Ngamarta. Yen bab percaya aku percaya karo Durna bapakku. Nang yen to babakan pusaka dienggo tumbal mung bakal dipendhem. Kuwi aku sing rada tida-tida atiku nggonku bakal nyaosake pusaka marang Begawan Durna. Werkudara? Nggih. Aku tak takon karo kowe, Ngastina kuwi nggone sapa? Nggone Kurupati kakangku. Kosek. Anak Prabu Duryudana kira ming dapur Ratu Wakil. Sing duweni negara Ngastina kuwi sapa? Sing duweni negara Ngastina kuwi para Pandhawa. Ya mung Pandhawa durung titi mangsa kalane iso lenggah dampar negara ing Ngastina. Mula yen to nganti Werkudara, anak Prabu Puntadewa apa dene kembar iki mau, awel bakal maringake pusaka marang Begawan Durna, tegese kowe ikhlas, kowe seneng, kowe bungah. Yen kawula Ngastina padha pating slebar ora karo-karuan merga ketaman pegebluk. Oh, Werkudara, soane wong tuamu ning negara Ngamarta iki mung supaya kepengin nentremake negara Ngastina. Kowe ora nyawang dhewe kok, Ngger, kowe ora weruh dhewe. Yen kowe nyumurupi kahanan kawula negara Ngastina iki mau mesake banget. Akeh sing sore lara, esuk tekaning pati. Kuwi wae nganggo lara. Ana sing ming tengok-tengok dumadakan mati ya ana. Wah, apa ya ngono? Lho, kowe damang ngayal. Kuwi luwih kejem tinimbang virus corona. Kuwi apa? Oh, Werkudara nggonamu iki pancen ora ana TV. Mula sok maca warta, sok maca apa sing lagi ngumandang lan kondang ana ing para ngarsaning para kawula kuwi kudu tok gatekake. Ya, mung gumantung karo mbarep kakangku. Tegese piye? Yen mbarep kakangku maringake, aku ya ming manut. Nah yen mbarep kakangku ora maringake, sing gedhe pangapuramu. Aku ya ora bakal nyaosake wujude pustaka Jamus Jimat Lima Sada, tumbak Karawelang yang lan payung Tunggul Naga. Nuwun sewu, Ngger, kepareng kula aturi paring dawuh. Sampun ngantos kendelan kemawon kados mekaten menika, tumuli ingkang Bapak Sukalima nyuwun keterangan ingkang gumathok. Pusaka menika badhe kaparingaken menapa mboten? Bapa Penemban, wonten dawuh, Ngger. Ewuh kaya raos sing manah kula. Krana pusaka menika kagunganipun Pandhawa gangsal, mboten ingkang putra piyambak ingkang nganggadhuhi. Menika kagunganipun Puntadewa, Werkudara, Janaka tuwin kembar. Namung mugi andadosna ing kawuningan dinten sakmangke Pandhawa nembe gotang Bapa Penemban. Loh. Gotang dos pundi? Krana mindranipun kadang kula panengah inggih menika pun Yayi Arjuna ingkang sampun sawetawis candra nilar negari Ngamarta, nilar kasatyaning Madukara. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Mboten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Bapa Penemban sakmenika ngaten kemawon. Bapa Penemban kula aturi anguk madosi wonten pundi lenggahipun kadang kula pun Yayi panengah, mangke menawi Yayi Arjuna sampun pinanggih, kula badhe nyaosaken pusaka tetiga. Lho, Janaka menika kesah? Inggih kasinggihan mekaten Bapa Penemban. Oh, lole. Ora pisan ora pindho Janaka ki mesti ninggal praja, ninggal kasatriyan. Monggo tanpa pamit. Wis dadi watake Janaka. Ning ora kaya sak gedhagan iki.
yen to Janaka nggone lunga saka negara Ngamarta etunge wis ana sak candra kelungguhan iki. Monggo anggere lunga seminggu lunga sesasi eneng omah mengko 3 sasi lunga meneh. Wah, mula Durna bapakku gandeng kowe pendhita iso golek tamba tumraping negara Ngastina sing ketaman pegebluk. Mestine kowe uga bakal ngerti nang endi dununge Janaka. Werkudara? Nggih. Nek kowe mau matur kaya ngono Janaka wis ketemu wingi awan. Apa iya ngono? Lho, bapakmu Begawan Durna iki pendhita ingkang buntas kawruhe sithik paningale. Mula kowe yen takon karo Begawan Durna babagan Janaka menyang endi? Iki dadi syarat srana nggonku bakal mboyong pusaka 3 iki wis bener merga sadurunge aku munggah ana ing kedaton negara Ngamarta iki janjane aku wis mikir lho Ngamarta kok kaya koncatan Yoni Ngamarta kok kaya koncatan Kekuwung kaya peteng dedet saka pitunganku Ngamarta mesti lagi godhang tegese salah sawijining para Pandhawa mesti lagi lunga saka negara Ngamarta lah bener Janaka lunga saka negara Ngamarta yen pancen ngono Durna bapakku ngerti menyang endi durunge utawa lenggah adiku lanang Janaka. Oh, yen kowe takon karo aku kuwi wis pas. Wis cocok, wis memper. Yen pancen wis pas, wis memper, wis cocok. Durna bapakku paringa dawuh, Janaka mapan nyang ndi? Mengko aku sing bakal ngajak bali marang Praja Ngamarta. Nah, nganti tekan dina iki aku urung ngerti Janaka menyang endi. Wah, aja wah, kowe aja pangling karo apa sing tak. Aku mesti sok kaya ngono kuwi to, ming bebeda atimu Werkudara. Sejatine aku ngerti. Janaka menyang endi? Janaka kuwi menyang jagat lor. Janaka menyang jagat lor. Jagat lor kuwi opiaken. Mengko yen kowe nang jagat lor ora ketemu Janaka, kowe ngidul. Engko nek ngidul ora ketemu Janaka, kowe ngulon. Nek ngulon ora ketemu Janaka, kowe ngetan. Nek ngetan lor kidul wetan ora ketemu Janaka, jagat iki diubengi. Mesti bakal ketemu Janaka. Wah. Kuwi wangsulane bocah cilik. Pancen aku isih cilik. Aja kaya ngono. Wangsulana. Yen perkara kudu nemokake Janaka nuwun sewu, Ken. Nuwun sewu. Manah kula nembe kebak. Kebak kados pundi bapa menemban? Inggih krana anggen kula menggalihaken kawontenan negaring Ngastina. Namung ngaten kemawon. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Kersa ta diwalik? Kersa bapa menemban. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Pusaka kula beta rumiyin 3 cacahipun tumbak para welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada. Samangke badhe kinarya tumbal wadaling Praja Ngastina. Menawi Ngastina sampun ketingal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi kula gandeng tangani astanipun anak kula pun Janaka sowan wonten negari Ngamarta. Menawi ngantos mrucut aturipun Begawan Durna menika, oh mugi-mugi tetel kabrahmananipun ingkang bapa ing saka lima ngger. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone miang kali kangkung Paksimi beruluke ngungkuli langit Paksimi beruluke ngungkuli langit Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang pindha kumbang ngajaping tawang Kendel nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana
midhaken sabdanipun ingkang bapa nenggih pandhita ing Sokalima Begawan Durna. Anyarengi gedhering jaba sami alok yen tono Nayaka ing minggah madaning datul negari Ngamarta. Tanah sanes kejawi amung utusan saing kareng kadempel miyak kang samya sumewa akarya cingakna teng Ngamarta Prabu Darmakusuma wau. Sinumati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bali lumut tambra kanggeng awita denceng-dencengan jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara gawe kaget tak kira yen to Ratu Sabrang ingkang sowan Werkudara apa bareng tak wis padake raine ora panglingi kirak Bagong to. Wah, Caedan. Linyilih sandangane endi? Tak kira nek anakku Gatut. Rama Kyai, Mbuh. Bagong kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono.
Nune nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi pun Bagong Tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong. Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes bapa, mbok menawi bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun Panakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apikke ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong ta iki? Wah, lah penembanduna barang teng mriki. Oh iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca kula radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Nun. Tansah pinanganing kawidadan ring Sambikala. Kepanan kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kundha sanipun Wa Prabu. Wa Prabu dengkulmu atos. Mengketok kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padararja. Nune nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggun mulunggu. Nggih. Aja dinggo sak nggon-nggon. Kok dak kleru leh ku nyebut. Mboten mungkin iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Padararja sapraptamu. Pengencenipun Begawan Durna wilujeng niring Sambikala. Oh iya tak tampa. Pangestuku Tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padararja sapraptamu. Panangan Bagong Padararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku Tampanana. Nune nggih sanget anggen kawindadosaken jimat. Tak tampa pangestuku Tampanana Bagong. Nune nggih jimat. Nenana ing kasantosan kabeh ping do mengestoni cok. Iya Bagong. Nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa apuren tambah bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjaken sampun Prabu Darma Kusuma. Iya ora dadi ngopo Bagong. Matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiyang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya kene. Bapakne ajeng pejah. Lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesah kabar sing kula tampa Ndara Janaka nika nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal sairing usada. Saniki teng griya nika mung kantun kecap-kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa ming mripate tok sing urip. Ming kecap-ketip. Nek maampun mboten kalu, nek ngunjuk pun mboten isa ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak-bapak rasa nganu gegering awak. Nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Ngonten niku nek bapak tetep mboten purun seda. Monggo nek bapak seda niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah akeh banget kula. Wah, warisan diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah kene bapakmu iso omong. Saged omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki.
Ngoten niku. Lah ya lek momong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan, merga saniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen, mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan boten padha niku saniki pun nglembrah. Iya, Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Ya Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka 3 negara Ngamarta. Kula ya semaur, apa, Pak? Matur sinuwun Prabu. Puntadewa nek aku buta pusaka 3 nggo nambani awakku. Pusaka 3 kuwi apa wae? Setunggal. Tumbak. Waduh lali iki. Wah cilaka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klinthing. Karo welang. Nah, tempe karo welang. Karo welang. Tumbak karo welang angka 2 payung mutha. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung mutha. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kalih perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus lah, pustaka Jamus Kelimasada nedya kula bolong. Bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi Sinuwun Prabu Darma Kusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ateges Sinuwun Puntadewa menika menggalihaken lelabuhane Bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti celaprang. Nek mung diwisuno ngambil pusaka 3 mesti kemawon dipun paringaken ewadene Sinuwun Puntadewa ngekahi pusaka 3 menika. Kula sampun macak cara Gatotkaca. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten, nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso, padhake tawon. Dilangin tuku nggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sapa? Sapa ta? Aku ki nek omong sok ngawur e. Kula niku nek nesu medeni asli, nek nganti sampean boten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undaan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau ngresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka 3 kinarya ngusadani bapak. Kok awel? Kok ora ikhlas? Niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin apa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi sepena-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabecikane karo bapak. Bagong. Non. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Wis ngerti? Lho. Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku maring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka.
Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka telu niku. Mengkene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki Ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken kok Prabu. Kok Prabu kula aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten dipun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun Panakawan Bagong. Oh. Piye? Anu pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kosik iki ana perkara. Lho, urung ana masalah. Rawing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka telu Bagong. Gandurna? Iya. Gandurna mbutuhake pusaka telu sebabe Ngestina Ketaman Pegebluk bisane Waluya ditumbali pusaka telu sing tok kandhakake mau. Mangke riyen. Saniki kula tak takon karo sampean. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndereke sampean niku nganti sikil dienggo sirah dienggo sikil ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng belani wong Ngastina. Sampeyan le kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula, Kurawa Ketaman Pegebluk mbok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh, panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Ora sida wuda. Ora. Wah, ora sida ndelok aku. Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip ki aja duwe rasa males winales. Lah niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken. Mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Lho. Anu, ludira pethak. Getih putih. Caedan lah. Iya Bagong. Nggih. Tegese ludira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mangparingke Durna. Mangparingke Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdine para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo kawulane, ora iso nggatek karo kawula cilik kaya kula niki. Oh, lho pamunten, Ger. Kula nyuwun pamunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi Bawa Leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ingkang sampun dipun leksanani dening anak Prabu Darmakusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watakipun Nalendra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kanjenengan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing mbutuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten napa-napa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati iki menika Sina Prabu Sri Bathara Kresna. Sina Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana gotang, Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sawanipun rumiyin bukan Durna tinimbangipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggaliaken perkawis Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang kengunya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung-kangkung neng kemawon, tablek lendute modal.
Ngoten mawon mboten sah sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api ngestina ketaman pegeblok rebut pusaka. Nek pusaka wis kerebut tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Hus! Bagong! Hei, ngapa? Kowe ngecek karo Bagandana? Mboten ngecek niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika mung nggunakake ngelmu titen. Lha, nggunakake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lair tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renah patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinarya nambah rengkane kula jeng Kestina. Ajeng alasan apa kemawon kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku, kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sinuwun Prabu Darmakusuma ajeng meneke pusaka dhateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampeyan kula kudu ngalah, ora usah nganggo padu. Iki ku nganggo padu merga wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 17 wong elek ngelok mripat. Semar kae yo mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip yo men ngebot-boti uripe para Pandhawa.